Wong mati bakal padot amale. Kejabat lu kang perkarane. Amal jariah ikhlas atine. Seneng ngosot takom ring sopo wae. Kaping pindho ilmu kang manfaat. Terus diamal no kapan yen sempat. Ora pandang sugih, ora pandang melarat. Allah demen karo wong taat. Kaping telu duwe tinggalan. Anak soleh sing ngerti tatanan. Gelem dongakno sarana iman. Nganti wong tua tekan kuburan. Satu tambah satu sama dengan ora wani metu merga corona. Tuku dawet nanging sor owit sirahemu metora duwe. Ayo kompak temen ya. Sirahku mumet sirahmu piye. Dompetku cupet dompetmu piye. Golek duit di angel-angel. Tapi aja nganti malam masang. Salatullah salamullah ala dhaha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala dhaha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Sekali watlawe uya ampun tang leku lo kapan nikah. Segarawon lengane jelantah wong calon mawon kulo tereng. Salatullah salamullah ala dhaha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala nabi Muhammad. Sunan Kalijaga nafsirakan hadis tadi bapak ibu dalam simbol. Lah ini simbolnya apa? Wong mati oleh Sunan Kalijaga dimakam-makam sebelum dimakamkan. Ini kok napa diganjel lemah digawe bulat-bulatan. Cara Sunan Kalijaga niku namanya gelu. Gelu. Gelu lemas digawe blondo-blondo arane gelu ganjel telu niku. Gelu namanya gelu. Gelu itu napa njang Sunan? Para santri iki mayit wonge mati dipendem ning kuburan ganjel gelu. Maknane dia mati mayite, mati wonge mayite manggon nang kuburan, kabeh-kabeh mati sekabehane tapi gelu ora tugel perkara sing telu. Sedekah jariah, ilmu manfaat, doa anak-anak kita yang soleh dan salihah. Mulane betul Mas Singgi Mbak Erni setelah nikah jamung nikah drop tapi berusaha mewujudkan keluarga anak-anaknya, anak-anak yang penuh barokah. Anak tiga perkara, bocahe dibiayani, loro bocah diopeni rumati. Nomor telu sing paling penting Mbak Erni sebagai seorang ibu nantinya, bocahe dipriyatini. Insyaallah keluarga ini Mas Singgi Mbak Erni adalah keluarga yang didoni masyarakat yang kadang lembu buruh yang kadang menikah. Keluarga ini Mas Singgi Mbak Erni keluarga yang sakinah mawaddah warahmah barokah. Keturunan yang soleh kelawan solihah. Allahumma amin. Karo kulo men apara nih kebarokahan pengantin kabarukan ya jadi ya si ketone ketone si mandan suwe ketone. Wong kula menawi teng transit tang ledi masulin putrane pinten. Utang wonten putra, ngapunten mbah napa rene kula sampun keton tua. Umur kula kira-kira pinten mbah? Paling boten ya 35. 35 jare. Ya Allah, memang nek blangkonan keton tua Mas. Nggih. Kula nek blangkonan keton tua, sarungan ngeten niku, klambi ngeten niku, tapi nek kaosan kadoke kadok sing Oke, kok napa? Blangkone dicopot, kacamata sing kacamata ireng.
belum tahu. Kayak sengkuni, pelecehan banget ya. Masa gagal-gagal kayak sengkuni. Ya sing mandan petang kayak drone apa kepriwe. Nah konten mbak, kok kulo diwastani 35 tahun. Kulo niki lahiran tahun 2000 mbak. Mbak kaget, masa. Kulo niki lahir tanggal 27 bulan niku bulan sekawan bulan April. Njang ulang tahun nyong isuk iki. Padang adrong bulan tahun 2000. Saya lahir tanggal 27 bulan April tahun 2000. Umure kula nembe 21 taun. Isuk mundak 21 taun. Meh. Angger nang lembu beroh bojo wong lanang umur pira, Pak? 19. Selawe lah ya. 21, 23, 24, 4 tahun maning. Telung tahun maning lah. Iya, 3,5 lah ya. 3,5. Kesuwen. Selang kok kaya kula manut saparinge pangeran mung jenenge wong jodho dijaluk ya ora bisa, ditolak ya ora kena wong kersane Gusti Allah. Alhamdulillah. Donga sareng-sareng untuk Mas Singgi dan Mbak Erni lan masyarakat masyarakat Lembu Purwo, Bapak Winarno, Ibu Suratmi, Bapak Kandar, Ibu Tri. Muga-muga sedaya penarengan barokah saking kersane Allah bisa teng wulan Ramadan. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malikiyawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kepada pembawa acara, mana pembawa acara? Ingkang kepareng mimpin doa Mbah Yai sinten? Langsung mawon. Iki pangapunten mboten diwastani sarung nggih panggih. Donga sarang-sarang kula sing dungun jenengan ingkang naparane membantu mergane jare bapane kula wong sing urung bojo dongane urung pati mandi. Tapi kan sing rawu sing dongane mandi-mandi kabeh. Allahumma amin. Mulane kula carane kune memberi percikan api jenengan sing gawe gedhe arane ben gampang dijabah karo Gusti Allah. Allahumma amin. Nyuwun karo Allah sarang-sarang kita napa disurung sarang-sarang donga kita sedaya ben dijabah karo Allah luwih cepat. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatana qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Allahumma anta salam wa minkas salam wa ilaika ya'udu salam wa hayyin ala rabbana bi salam wa dakhilnal jannata daru salam tabarakta rabbana wa ta'ladayya dal jalali wal ikram. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afiatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qoblal mautina wa rahmatan indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma hawin aynana fi sakaratil mautina najatan min awang indal hisab. Rabbana atina fid dunya hasana. Rabbana atina fid dunya hasana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabannar wa qina azabannar wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil fatiha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim malikiyawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban wa ballighna ramadan wa ghfir lana dhunubana.
في رجب وشعبان وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا واغفر لنا ذنوبنا صلوا على النبي محمد Bapak Cokro Aminoto, Pak Lura, dan sedaya poro perangkat, Bapak Winarno, Bapak Kandar, dan sedaya poro rawu pengantin berdua lepet lepang apuntan, muka-muka tambah barokah dan barokah masyarakat lembuk purwa umumipun. Allahumma, maturnuwun, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.